Kang Ibu. Gawuh katinggalan kita. Bakal nandur kembang sate ana Wonten ing Gunung Argo. gunung Argo ku tak sapane Argo. Nggih. Kok ya aja nganggo sekiramu anu kembang sate kono. Ing dalan kembang sambe kala lho Kang. Awit menika sampun dados adatipun wonten ing negari Kaya ngono ya nggih. Aku mung mangiston. Ya to nggih, aja semua. gawuh katinggalan. Sliramu sewijining pengayuman. Uga diwong kagunan garwa. Muga-muga enggal kagunan garwa ya. Kados mekaten iki. Kaya ngono. Menawi to kados mekaten ing wekdal sak menika iki kula nyuwun pamit kaliyan Kanjeng Ibu. Ya tak pamit wis. Kowe ning omah rasane pamit ya. Tenane opo kowe nganti nyandhek lagu opo sing mbok arep? Sing tak karepke mung siji. Ya, Aku mung kepengin nyawamu tok tulungake kelawan aku. kepengin patiku yen ngono ayo adep ana aku. Lakon dhewe ra kanthi. Ayo. Tejo Kusumo serat pikukuh weneh lawan aku. Aku pengen jumeneng ratu ana ing tunjung kula. Surat pikukuh ndak wenehke lawan yen to aku tumekaning pati. Lho, kowe pengen kamu ngantuk. Nilai duwe panuwun kang tanpa pindhan kelawan siram. Wis menehi pitulungan kelawan aku. Mung aku kepen ngerti sapa sak penare kok. Belum. Paman Patih Jaya Kula sampun cubriya lan kadang dalem Purwawinata jalaran ingkang mbalui tiang-tiang binangun menika nggih Pangeran Purwawinata. Kagem menika ampun kesesa kondur wonten ing Tunjung Pura. Monggo kampir wonten ing dalem kepatihan. Monggo, Paman. Aku kesel. Rada suwe ben tekan Suruh. Unda Ibu. Udah. Nyai Patih Jaya. Oh, nek dira kamu nggih. Tak kene kondur. Dereng kondur. Jenengan Nyai Patih. Nggih, kula Bupati Dewi Rukmini. Niki anak kula, Retnawati, sing cantik denok debling, aline tiba sedeng. Nggih. Patih. Nggih. Oh. Putranipun putrane Oh. Retnawati. Retnawati. Sing gandhes lho, sing luwes lho. Retnawati. Nggih. Coba sing sarta. Nah, Niki. Ya. Niki abdi ing kepatihan. abdi Nggih. Patih. Nggih. Kepareng aku sawetmu iki bakal nyepeng ana ing kepatihan. Oh, ngaten. Langsung monggo dereke nggih. Loh,
Tenane penjaringsun kepengin mangarteni. Sopo sak tenan itu? Coba ngaku bloko. Sopo kang dadi aranmu? Sundari. Dari. Tenane aku wis mangerteni. Yen to Sundari putraning Paman Patih Jaya ora sandadak was lan semelah Sundari. Ing papan kene ingsun bakal kandha blaka klawasiramu. Yen to ingsun anggadhe rasa tresna klawasiramu, kepengin Sundari pinangka dadi garwa prameswar. Saestu menika Sinu. Kanggo tandha bukti. Sesupe iki. Tandha bukti katresnanku klawasiramu Sundari. Saestu panjenengan menika lahir batin tresna. Lahir batin aku tresna kelawanku. Aku mengko bakal nglamar kowe Sundari. Iki mesti nyolong. Wah, bener nyerat apa asmane Sinuwun Prabu. Sapa nggih? Sapa nggih? Ya, bener. Ah. Ngono kuwe maling. Ya, Bu. Sundari nyolong ali-ali, Kang. Ini sapa? Iki Kanjeng Pangeran Tejo Kusuma. Lho. Sopo rupane diparing karo kumpul sebagainya. Kula Sundari Kang Mas Kadang Wijina. Piye? Kowe ngaku kadang Sundari kawahanan ora kok. Kosok jati. Kini menapa panjenengan Bambang kula ngajar pawongan iki ngadu galar kula wae. Menawi pawesti mangke nganti sak gedene mawon isin nyelangan nggih. Kene menapa? Dadak kula Niku kadang panjenengan piyambak. sinten ingkang percaya Bapak Resi? Kadang kula mapan ing Kepatihan Taman Sari, sandang penganggone boten rompang-ramping kados kadet. Estu niku kadang panjenengan. Komawon sampun kadang Kang Mas Sundari. Estunipun kula pun Sundari kadang panjenengan piyambak Kang Mas. Kula ngagem sandang panganggo kados ngaten awet tumindakipun Kanjeng Ibu Rukmini kalian Diajeng Retnowati Kang Mas. Rukmini lan Retnowati. Yen kaya ngono sliramu kadangku Sundari. Ora kira lan ora nyono. Yen to kahananmu kaya ngene ya ya. Jika masa pentinten kula tansah dipun pimoho. Sampeyan cekara suku. Lah,
dunungipun lepat menika tenanipun kados Semar. Jalaran kekadang Joko wontenipun namun dipundak sila. Dipun kiloro. Sundari! Sundari anak kula Sundari. Wes ketok. Wes Sundara, kowe arep belani anak mamu adimu Sundari? Mergo dhewe lingsen mo asline tak jus Gusti Patih. Monggo. Racun perumahan biyanipun. Lah kok badhe mentara miloran mejengken. menika sampun damel kuceming asma kula. Perkawisipun. Nyolong agemanipun Sang Prabu Teja Kusuma. Rikala semanten kula ampiri keteng kepatihan, jebul kok nesta tumindake. Ingkang ngendika ngaten sinten? Nggih bojo kula Rukmini kalih anak kula Kwalon. Kula tak takon. Niku sadèrèngipun punya guru garwa garwanipun sinten? Saking Binangun Ingkang bejahi kakung sinten? kula. Bedhipun ngentek atenipun gawe Widyadaya ngantos mentala dhateng ingkang putra kekalih. Niku badhe maos wirangipun ingkang garwa tuk nalika panjenengan bejahi Gusti. Dipun penggalih kok. Dipun penggalih kanthi ninging cipta. Ingkang dados patung barang menika kadang kula Sundari. Sundari, bener kowe nyolong apa ora? Mboten, Mo. Nanging ngendikane ibumu kowe sing nyolong. Kula dipun paringi kaliyan Sinuwun Prabu Teja Kusuma. Dadi kowe ora nyolong, diparingi Sang Prabu Teja Kusuma. Paman Patih Sewu. Sang Prabu. Sundari menika mboten lepat. Menawi to Sundari mboten nyidra sesupe kula. Kula peparing sesupe kalih Sundari, awit kula menika anggadhahi raos tresna kalih Sundari. Monggo panjenengan kula atur remut. Kenging menapa Sundari uripe ngantos kedarang-darang kasukaten. Awet saking tumindak lan pakarti garwa sambung panjenengan. Ngaten lurus pangadilanipun Bapak Soko Jati. Nek ora aku kapusan, keparat. Oh. Rukmini Ratnasari. Kowe kangen karo aku yo kangen karo. Saiki malah disekseni Sang Prabu Teja Kusuma. Kaya ana Bapak Soko Jati. Kaya anakku Sundara. Rawong gandeng kok plak-plak. Aku kuwatir nek kowe karo Sundara ketularan gatele ya. Iki ngene, engko ana hadiah utawa nugroho kanggo kowe. Uger kowe omong jujur. Engko mesti bakal tawane hadiah. Kira-kira Sundari kuwi nyolong ali-aline Sang Prabu tenan apa ora? Dadi ora. Gawe-gawemu. Wis tenan. Hadiah jane ape tak pateni nek ra mentolo. Kowe nek tak pateni ndang omah. Pun Sang Prabu. Padha nyelok sawetawis. Nggih, kados Kula niku ngepasi mangke Sundara mergo kula niku mau beranak kula. Mergo anak kula niku kedan kalih Ndara. kados mekaten. Ngaten nggih Gusti Patih. Nggih. Niki tak kados pundi yen murid kula. Kula niku anak wadon ndang nggahi. Anak wadon kula niku kedanan putra panjenengan. Oh, dados menika. Ngatus Sundara, piye kowe seneng apa ora? kula tresni. Oh, ya wis nek pancen seneng, monggo bebarengan karo Sinun Prabu Teja Kusuma. Ya. Kowe sing masak karo sing ngepel. Paman Jaya. Sinun. Nek
Raga panuwun dhumateng panjenengan. Gandeng panjenengan ing medal sak menika sampun nylametaken dhumateng raga lan jiwa kula. Ageng lelabuhan panjenengan pramila ing medal sak menika putra panjenengan pun Sundara badhe kula wisuda pinangka pepatih kula. Matur nuwun kula gesang Werkatama. Pramila sekatahe kaluputan monggo kapendhep ing guning pangapura mugi-mugi saged upaya kowe karajan lan kasantosan. Awake dhewe matur nuwun karo keluarga ana ing Desa Ngerang sampun nimbali pagelaran Sandiwara Ketoprak Siswa Budaya. Sasampunipun rawuhake pagelaran Sandiwara Ketoprak Siswa Budaya kaparingana sehat walafiat, rejeki ingkang kathah, adoh saka ing bilahi, cedhak ing rejeki, rahayu rahayu.